Jos. Satu. Harus planipun saya mau gini, buatan niki pembagian manajemen astane niki tidak tepat gini, nek niki buatan tepat, mengke sing nggih tangan sana sih, so bingung ini sangat bingung gini, dan ini pun nggih tangan saamune, ngopo, niku gending lampak, Gus, saya gini, usahakan, kalau astane kalian lebih ngasto. Ton niku tabuhe anu sing nggih ngene. Anu sing tenen sing cilik Bu. Ada bener tabuh iso cilik. Sing ati wo gede. Tabuh kempul betul. Golek kele. Ndah. Sing lagi alit. Jadi iki Lho nak sing Neng kotake, Bu. Itu betul Bu, alit. Betul lah. jadi tek Oh, telas, Pak. Sing anu. Pak kesilat ya.